Isoma bola, isoma istirahat, sholat, madang. Nah, iki madang bola. Balik sik madang ya. Menune cek padha karo menu maesuk bola. Nyonya Menir masake akeh kok. Iki menune oseng kangkung. Tumis kangkung iki ya, tumis kangkung. Iki apa jenenge? Gorengan jagung ini ya, gorengan jagung bola. Iki sarden. Isi ana iki terong balado. Paling mantep iki. Terong balado, sambel setan yang pedes kowe. Iki tempe kering, ngombene sakmuk, ngombene. Oke, icip sik bola ya. Pak Kumis wis ngelih iki ya bola. Balik sik madang. Bismillahirrahmanirrahim. Habek bola, habek. Cocok. Rasane pol bumbune bola asli. Ngonah bola. Habek maning bola, habek maning. Ngak bola. Pol enake.